Nyapa ga batu pas weh per roh pertama. Padahal de ngomong e ra iso aku menang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bos, jadi ceritane kayak aku ne warunge Mbak Rin karo Tomblok iki lho. Eh, bos. Ora-ora. cerita Ceritakno jajal weh ndek bengi-wengi e apa ngapusi to? Nah, aku wong urip aku wong urip iki ngapusi ngapo to? iki kenyataan loh Pak Dik. Lah iya. Wong lak wis aku iki mbok setengah jam. Loh, barang, jam ya, lah, ngedeni. Ngedeni wila, lho. saya lak barang muni ndak ngenteni jam-jaman to. Nek kudune rodok suwi lagi ngedeni. Lho, ngedeni wi lak nganu to Pak Dik. Mengelake belet cep iki loh wis. Kok wis nggo sak iki aku jane nggo sak iki piye to nggo sak Kowe tak rangkul Pak Dik. Mm -hmm. Aku wedi mergo aku kan wis gak omong bias. Nyapa gak mbododoi pas wek roh per pertama. Oh, ngomong e ra mulane aku menang ngrangkul kowe kuwi. Kok iso ra iso ngomong lho. Tetep gece cep aku yo menang. Ngrangkul kowe wis. Amukan Aku lagi ngono to. cerita? Aku culuk-culuk. Perang putih ngene lho. Ngampeng ning wet. Samarku ki wete tanah memang putih kae. Pas ngene motes culok. Putih ki ambiar nang sewiwine ngono ki lho, loh. putih terus wes ngidul aku langsung. Enek sewiwine. Maksude ketok, ngampeng kowe ketok putih ngono lho, loh. Lah i burok opo piye to kok enek Aku langsung ngrangkul kowe langsung. Aku ra piye. Putih aku menang. Dene sing komen gak percaya ya wes gak apa-apa. Iya aku kok tombol kak kok biasa nih. Hmm. Kau tidak bengi wira belas. Aku ragu yuk merk apa yuk taras tenan. Aku lah amat demi Allah. Tanggung apa tak aku beli tuh barang-barang ini kepada Biasanya aku gator. Iya. Malah orang ini merk yuk punya kaget aku sekarang ngomong belas. Enggak bilang. Kebanyakan. Oh. Di ini semua main rapper tuh juga sekarang pe barang soalnya yang alas ki. Wong ini gak kena tinggal dolanan, bos. Tapi enak sing anu komen. Hmm tomblok terlalu ngeremeh no hal-hal kui budale koyok, koyok wani ngono koyok nantang ngono ya. Emang wani, ya tapi lagi jeneng barang lak diringuni kabeh wong tetep meneng. enggak sapa to jajal sing komen iki kon uji nyali ning alas. latar gelem. Kok iso barang nyawa kok gudulanan Barang ning alas. Tapi gak enak lho ceritane demit iki. mangan wong. Lho, la dimete mangan wong. Dene lak wong ngadene lak panik, wong kaget itu, terus piye jecal. Kok nyawa go Lah iya to. Lah nang tigone jungkele, nang jurang alas. Rencana aweh dewi menghibur. Nah, eh. Menghibur apapun dia dilakukan. Terus yang, koman, ya, sing koman yo sing ora karuan, lho. Ngono lho gek ya De telabang mlelak kon mulih sine nggo ndi iki to ning alas ning tengah alas ngono Tapi wong kok prasangkaan iki elek. Wong mulane wong are wong apik iki abot. Abot ya. Pentangane iki akeh rondo cengkre rondo opo ya. Rondo momol. Hmm, tapi asline nek menurutmu kuwi pocongan apa? masalah pocongan ora iki aku, aku gak ngerti Pak Dip. Endi apa dhuwur to? Lha wong ngampeng aku weraketa utawa ngampeng puter rumak uwes gitu wis aku langsung ngrangkul kowe ning ngriwi apa to. Tapi tak sempat tak kamera apa Gak ya. Kowe terus ngene, ibu keta orane juga dewek tadi aku. Sampe nek aku ngrangkul kowe iki wis omong blas, aku mulak nang Tapi dah nak blotong iki, iki apa? Ya ora kok. Piye? Apa aku yo gak mikir wong aku mikir awakmu dhewe wong aku diruhi wis meneng kok. Orang mau belas, aw. Oh. aku, jani aku ke, nak batere gak panik, nak aku, yuk. Gak panik, blok. Soalnya aku awet pertama, kuih. Wos, gak mau enak pikir aku, pak, Pas teko, di. Teko, kuih, pas harap teko, gubuk, kuih. Sae taning, kuih. Alah, aku paling muni. Pas, aku ditempe, bapak, kuih. Eh.

otomatis kepikiran nang. Tapi nak menurut iki apa Pocong, ndruwo. Lah ndruwo barang pocong. Barang. Kan kene nek sak to, samar kui bar sak terus ngene sak sak lak ning soto. Wong kui ning kok. Yo. Dene jos purane elak aku sing bong, Tapi misal-misal. Misal, kaya, misal, apa, misal Apaya dia pancet nenggunu terus noh, perasa umpi ya, pancet nenggunu terus. Perasa aku jauh-jauh, raka-raka ruan. ya. Hmm. Aku tetap ingin bersenitak kandang aja balik. Jadi, ke, neng timblok, ojoknya jangan-jangan mulai se. Neng petiki loh, diculokin, melaku, rono. Melayu ini rono, culokinnya rono. Melayu rono, ngono. Nyara nyuloknya piong, bungsongan ini kalau nyuloknya jauh-jauh silang toh. Kau iso. wis tenes probane <tidaneide> dulu-dulu <Bahs> ya. <Bondana> Berarti medenan ya. Sing komane sing gak apa-apa, sampe aku sepurane. Soale Aku tenan ora duyan Gak ger wong diruwi. Piye lek? Ngono ku gak ger wong diruwi. Gak ger wong, makane wong telu lho Deni. Iya, ora peduli wong pura-pura wong luru karo kakang jokarno iki tho. Kurthi tak Iya. Tapi wis tau di Deni? lawase sih batur sing batur kuwi aku yo ora tau. Ora tau ya. Mm. Batur medeni di ora tau. Dan mm. nek bengi iki kur ya blok padi iki. Padi roh ora? Padi iki murah-murah semenit aku langsung ngamplok nang awakku wis aku kamu blas ya. Aku lagak ngomong blas berarti aku tenan. Tenan ya. Hmm. Okay. Aku wis ngomong okay. demi Allah iki yo. Wis wong wis ora apa yo wis karepne aku. ono ya temen wae. Kispetek kanggone akeh pertanyaan akeh. Nah, paling ah. Pak di halusinasi dadine omah wis keweden terus neng kono koyok kaya kaya roh. Nah, ternyata omah lo gak keweden kowe. Lho omahmu gak keweden. Wis yo ayo ya yo. barang ngono gak kena semono Pak Dik, gak kena semono kak ya. Gak Tapi kok jere ya karemmu. Enek sing neng ngguri andha. Kuwi jenenge apa ngguri andha iki eleng. Aku yang jelas itu ada di kanan saya. Lah enek sing ngomong neh sing neng ngguri andha merasa terganggu terus deke rono ya bener kuwi mbok anu kuwi roh kowe wi. Mbuh Pak Dik aku yo kurang. Hmm. Aku nah, jelas. pasang kematos. Para-para sampean iki dene percaya Oke, enggak apa-apa. jelas wae ngerti ya. Sing jelas aku ngerti. Terus mlayune ngidul apa ngulon? Ngulon. ngamping kuwi langsung idul Pak Dik Srot Majok, Dik. Majurono. Ngajurono terus Majokono lho Pak Dik, ora rene. Majokono, Dik. Yo pas awake dhewe ning dalan arep genangan kae, Pak Dik. Mbak ini neratan kae. Iya, jalan kae. Aku terus mulih terus meneng ana. kae. kan omong e kan to. Wong kabeh, wong belum tentu di kabeh mesti salah sita diru. Bae sapa? Lha winge. Oh iya. Jadi, Gak oh. iso ya, gak iso ya, ya wong telu ku turu gak iso. Ngono lho. Dene kabeh di kono ya monggo gak apa-apa, dene gak percaya gak apa-apa. Oh, sempeteng namanya orang lah ngomong demi Allah. Ya wes. Tenanan berarti. Mula aku langsung meneng klakep gak kakek ngomong. Ngomong, kowe terus nang boso teko angkringan dur kuwi ya meneng wae. Ora ngomong, wis aku nyanyi. sing biyen kaabang-abang barang ka pas karo Lupi kae kok gacor men lepas pas dina kuwi kok gak gacor batinku Pertama budale guyon. Boso saka kono kok, kok segak. Ngerti oh. dhewe to budale tenan. Wes ge padu ya to. ora dalem ora manung lothong mm -mm. perkara motor motor enggak kumpul heeh mm direwang -mm. enggak kumpul lah barang tak kok langsung aku, aku menek klakep iki megay kuwi wis omong lah nyapa ta culuk mbok jaluk wong culuk sing nyuluki lothong kok kuwi resuluke eh. kan muni ngono kok dilalah jenenge wong gak ngerti kok aku juk culuk ngono lho lah iya culuk lapo noes meneng ning wit tuwi. gak maksud e sak lapan dek langsung wes opo jik... si... meneng sik aku durung sik menange terus senterku tak perane terus tanganan terus busronomojo oh bus, setelah saya... senter mbok e ngati langsung bleber ngale hmm. mula aku terus meneng rangkul kuwi ning nguri ki ya gak omong blas to heeh ngene menange aku nek kuwi anakmu nang roho-opo-opo kuwe roho nah yeah. ya? Kaya anak-anak ngulana kaya roh. Ngeudit ngene-ngene, kaya goyer roh. Gak roh. Gak tau roh aku. Nah, rupanya anak-anak ngeluang gitu. Ngeluang gitu ya, nih. Nah, mulanya wiloh pak diomong. Tapi... Tetep enek ya? Engak, tetep enek. Luang-luang. Mulanya lah uang. Kabehi, singum telur roh, singusita roh, singusita roh. Nih, bingat cah telur, Kang Pardi. Lah, aku neng... Angkruk duri ngulon, wih, belum bangut lakwe aku mandek neng gubuk unu, gubuk Impron, gubuk kawak Lek lelek-lelek aneng kuno toh lah sengiki seng ngerti, ngejak muli aja enek wang amping neng wet, diculok iwi seriatun kaya, kalisah tadi gempol-gempol kaya padahal kaya wapogal singguh jeng, kok kuno kaya ya ya, ini remu ama anu, kemamang nah, banas memang rono, wih rantetannya mau ngegede wih Wota karo kok iki kok yo roh kuwi. Hmm. Semamang. Nah, gede seperti itu Pak di Gangger Wonos. Nang ndi leher ke mamang? Kembul Kali Sat Kali-kali. Oh, Kali Sat. Lah yo kuwi sing tak anu ndak kan roe Kali Sat kuwi, monggah medhun ilange nang mauni gede. Kuwi nebloge rumahan kembul. Hmm, nang kembul yo Demben ya tak sepil guys, tak turut ke kali ke. Bengi-bengi. Tak turut. Gun kuwi sing gene. Dadi ora nyambek tok sing roh banaspati ning kono kuwi. Iki banaspati apa apa to sing abang kuwi? Kemamang. Kemamang padha apa ora? Karo Beda to. Beda ya nek kemamang apa? Kemamang iki bangsa mbuh nang mamah abang ora geni. Ya geni lanak sing banaspati. Yo. Banaspati iki rambuté. Rambuté tok semekan. lebih lo. lho. Iya meh padha. Eh le mul. Mul ka lak lak kan abang. Geni. Banyaspati ya geni. Geni maksud lak. Woi geni sing opo ki kemamang kuwi? Lak banyaspati kan rambut e mekan ngono kan beda karo kuithok to. lak mamang kan geni. rupane sepatu rambut e mekan ker kwitok. Ana neng berarti. Ana neng tenan. Ana neng tenan, dhewe-dhewe dituntune. Ha. Gitu. Baku beresane. Pilemol. Jane ana neng wong gunam ya cerita apa ya terah ya akeh wong diruwi. Tapi kan ora kabeh wong ngroh to. Ngorong ta diruwi yo. Kaya apa ya, Blok? Heeh, soale mun sawonoe kadang kadang liwat kadang ngeru-reru kelas sak tipat ngono tho yo tandha pokoke dhewe karep sing ngene aga dijinne ten eh uti baca no ayat sacene lah ngono kuwi aku yo pinter yo yo bisa maca yasin yo pinter yo iya tho nisa dujune karyanto lho gak duwe raskon kowe akeh wong anu kuwi tapi nek gaman kuwi gak bener iki katungkalandep opo yo iso aku iya Snak kesurupan mesti ngono. Dimacake Yasin dek nerakno. Nerakno. Wis to nek wong sing ahli tirakat nek dieni. Hmm. Cene sak durunge gak iso ya maca. Budune karya karya di. Budune gak iso. Membe gak iso basa kesurupan. Karep di satu seli ya diwacano ngono ya. Ala-ala. Angun aku yo pinter angun kuwe. Ya iya. Cene meryong isa apa po ya basa kesurupan malah iso. Malah diguyu. ya. ilemu nabi oh. lepas. karena disering kesurupan. Tapi demit waduk wis ireng. Demit waduk. Gang perang dino. kesurupan, perang dino kesurupan ya. Wis mari saiki. Gang seminggu ku Semi yeah. jalarannya apa? Yo, meneng aneka, dok, sube, manu, si, witeko. Witeko ya menengah eh. iya? Ya, nanti kan pikirnya itu sebuah menutup anu-anu, usi ito ko. Ito ko ya? Prewangan ini? Ya. Nanti ko, sianya kroso. Kroso, sene? Kroso, sene? Krimi-krimi ini, usi ito ya? Iya. Iya, gandeng itu iya? Iya, itu. Iduh kaget, aku lagi laka, laka abina, kaget, tuh. Aku Tengah pengi apa sore biasane? Eh? Sing, biasane, yang sering? Waya-waya, awan. Ya. Awan malahan? Iya. Mm. So awan nyu, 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 supi, ya? Mm. belo-belo. Ah, kesusupan. Lah jadi ngono lho. Sak pomon dek beliwe kesurupan piye lak nambani mlok. Oh. Diuyuhine mari praya. Wis. Ora usah. Nek piye? Nek kesurupan ki njaluk opo teko rene perlu opo? Oh, ditakoki. Iya. Lah nek jaluke angel ngono ya gak iso nuruti piye? gak angel. ya kakeh. paling yo mangan ubi iki jarene kok. Mangane opo? Biasane kok nek gak yo menyan kuwi. Wis yo men menyan nemblo nak kesurupan berarti. jadi kan menapa iki? Ini wangi. Lengewangi jaluke. Jenenge wong Berarti nak kesurupan nggonjakne nak kowe kesurupan kawungu menyan karo nggo menyak nah, serimpi. Ya, terus jadine sing kaya apa ya

Wo sing jaluk sing nyusup wis dadu ngawu. Dadu ngawu sing ngangon calang iki to? Mesine. Ka karo-karo akeh kewan Sumatra. Oh ning Sumatra. Sumatra. Apa wedi Terus mbok kuwi, lamun golek lerek sona ning Ya saoleh lerek sona mari-mari nek diureng ning kowe resona kok. tengah alas. Tengah alas kok taku Tapi mari dhewe pirang jam? Mari dhewe rada jam loh. Sak jam iki mari. Oh ya. Jadi ngono lho lur, pokoke nek bengi iki tomblok e, intine, kesimpulane karena dak ngejak mulai karena wedi tomblok. Dadi dideni. Nah, jadi rao, jadi rao, rumahnya mana? Rumah saya di sono, ujung sono. Ujung. <laughs> jadi wis <pas> ngono <ngunuhnya, laughs> vlog hari ini tadi Ayo, karena tomblok iki nyamperin aku ning warung makan tak tanya-tanya tentang kejadian tadi malam. Jadi tadi malam adalah tomblok diruhi putih ya, mlok. Putih pokoke. Putih tapi duri sak so, pirang. Ya dhuwur Pakdi.